Sedengang. Wah. Kita iki enak beda nih sar kae. Ayo iki beda nih suar kana kae. Iki engko pemirsa. Engko. Woi. Sedengang. Aman-aman, woi, rene. Walah, alah. Piye ki? Aduh. Se. Aduh. Ngepet. Pas tak iki lek ngepet iso nongging. Anu kemepet ren, tapi asline teko kono kuwi to. Becak iki. Nyonya kuwi to. Tak golek nekek. Alah. Aman iki tak kancing sik kena iki. Halah, piye ki? Wis Kang kuwi. Kuwi kena ora kena di handrem ya. Ya, Jadi kayaknya aman ya kono? Sik. Ya, Sik urung. Yo. Ya. Nah. Ya. Saya tahan. Ya. Nang keke kena. Sik, kakek tak anu nih, tak pas nih. Menongkling. Sik Kak, iki yo nongkeng lah lho. Nyetabut sisih to. Ora. Kok kek. Wis. Tak pancal le. Ngene. Yo, get. Aman. Aduh. Ya, oke, sama-sama. Menungking pemirsa. Padahal apa, Mbak? Centeng lah tak? Aduh. Dadak menungking barang pemirsa. Dalane lho nyone pol-polan. Duh. Saya gelagapan pemirsa. Saya ini gelagapan. Aduh. Capeknya ya Allah. Kaya ngono lho pemirsa. Nyambut gawe iki ya Allah. Astagfirullah. Aku iki apa kakek rokok ya. Iki posisine jurang pol-polan pemirsa iki lek sampai krusek rono ki wis babar pisan tenan pokoke kan. Pemirsa. Aduh. Aku istirahat dulu pemirsa. Dalane kaya ngono lho. Ya Allah. Ya Allah. Astagfirullah. Rabbal baroya. Ambekanku ya Allah, ya Rahman ya Rahim. Pokoknya di hari ini capek pol-polan ngono pemirsa. Ya Allah. Ngono pemirsa. Yes. Sik gen tenang ya, gen tenang dalam ambekanku. Enggak aku kayak lagi medun ngono ae pemirsa. Wis ngono lho informasine. Aku tetap biasanya pakai Beat ya, pakai motor matic ngono pemirsa. Pakai motor matic. Nah, jalannya kayak gitu, posisi kayak gitu ya. Konten original. Semoga PYP bisa tambah rezeki aku. Ngono lho pemirsa. Mas aku ya wis ngene informasi ini pemirsa, tak lanjut meden ya. Iki sik perjalanan iki sik ada sekitar 300 lebih lah.
ada 300 lebih ya dari sini ke tempatku Makaryo Gelak Rampan iki nek 300 punjul. Oke, terima kasih sahabat semuanya. Cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video selanjutnya.